sinop maya winaya ing asapi senem pentol ing kahal kowe kuwi mung Punggawa praja rasah okean polah kowe kuwi mung kawulane ratu cek kowe manut perintah ratu penak urip boleh nek mung golek penake uripe dhewe ancek kasangsarane kawula cilik aku luwung metu saka golongane Wanara Pancawati kang timbang aku delok kancaku sing padha ora duwe adeg-adeg layak to layak negara ora tentrem jebule mung golek penake dhewe bondo negara padha dikorupsi ora nyawang uripe wong cilik sing ning padukuhan tengah gunung tengah alas cukup anggota rasah okean cerewet ayo bali manunggal para wadya wanara ora kang timbang aku manut tak entengke patiku kelakon dadi bandeng kowe